Kula nggih kelingan marai Sang Adya Penembar. Aku malah lali. Mulane nek ana pewarah ki melek. Nah, iku urip bebasan mampir ngombe rak namung sedhela. Nggih ta Penembar? Kok bener. Ning mesake ana wong ning arep ngombe ya kangelan. Ya wis men pokoke iki tangkrik liyane ana. Kirang preson kok. Janjane cangkrik kabeh ana pertapan kene ana pira cacahe kok bola-bali sing cok ketok ning kuwe. Sejatosipun kathah ingkang sami nyantrik wonten iki namung gadah kewajiban sanes disambi. Sapa wae kula padhakan. Ya kancane dhewe kae cantrik wis digawe. Karya lerene nek ning dina Kamis seminggu pisan. Nek wis digawe seminggu pisan mergo pancen najan kae iki wis tuwa bojone enom. Lah sing rondok enom kae sapa nika cantrik Bayu. Nggih nika. Nika nggih. Kula seneng nika iki cek. Ketoke enom wis kaya kami tuwa. Buktine sok gelem angkat. Nek umat edane wah. Ming bejo mawon mboten dipenpungi wong. Mergo isih enom ya sok tak karepe dhewe. Ning gandeng cok rene ya iso ngendhok ngono. Lah nek sing cantrik ya urung tuwa ning ya wis ora ana nika pancen sampun dangu nika sambene kathah sapa cantrik kulus luwes sing sekolah dhuwur maka sing sekolah dhuwur biyen jan tekan iki aku ya ora ngerti kaya ngapa dene saiki wis ngedapi-dapi ya wis pokoke wong iki kabejan dene ning kaya mengkene wonten dawuh menapa Sang Adya Penembar wis sak ketara awake dhewe urip ana ing laladan pedusunan Kali Kutuk kene kan mangka cangkrik kecaketan karo padukuhan Kali Sono. Lah ingkang mengkoni padusunan Kali Sono menika menawi boten klentu menika Ki Sumanggala. Iya bener. Sumanggala. Langsung diprotes. Lah saka karepku janjane Yai Sumanggala kuwi arep tak kon dene jejagungan. Ning senajan to ora bisa temu kene tak kira kowe cangkrik ngerti pawarta inggih kadon pundi ngerti yo cangkrik sawetara iki gegandengan aku krungu pakabaran padukuhan Kali Kutuk karo Kali Sono kene kepengin disawijeke karo Kadipaten Pemalang. Lah kok kabeh kang wis tak tampa mau saka pangrasamu kepiye? Aku tak takon kowe sing cok krungu warane para kawula. Ah, iya Kang. Ayo nek aku ki manut ning krungu-krungu iki kepiye nek kowe janjane wong Kali Kutuk karo Kali Sono ku ora seneng karo wong Kadipaten Pemalang. Wong-wonge wong do kasar-kasar. Oh bener. Do berangasan atos.
sing ana bungae sing tuwa bagus. Aku ya sengit, aku ra seneng kan ngongkong sing nyekel panguwasa kuwi. Nek ora kleru Raden Brojo Denton. Beda kan sing nyekel panguwasa ing Pringgondani saka kan. Lho, ora ngerti kok. Raden Gatotkaca. Lah nggih leres to sangat ya penembang itu bener apa kang dadi kandhane. Lah munggo rasamu kepiye? Menawi kula saestu jan kula milih nderek Pringgondani saestu. Oh ya to Kang. Kok kaya cocok jumbuh karo pangrasaku. Ning tak kira pawarta sing tak tampa lan kaya-kaya saka pangrasaku Kadipaten Permalang ora bakal ngeculake padusunan Kalikutuk padha njuripun ya wis pokoke yen kabeh para kawula mantep melu negara Pringgondani ya apa kang kedadean wis pasrah wae nggih kula namung nderek sangadya penemban mugi tansah saged angayomi sedaya para kawula iya jagem pandita kinarya wangsit pindha kumbang nesek madu tanpa tolong mengkuliring kasudanan sing suning kalbu santri wonten dawuh sangat dipundhut sawetara kaya-kaya pangrasaku yen krungu kekejere manuk renjak ana kang bakal teko nang waduh sangat ya penimbangan kados pundi wis kowe aja kuwatir yen pancen muga-muga ana apa-apa sebaya mati sebaya mukti kowe padha nggih kula nderek sing ati-ati santri Kala semana sang penemban ingkang katemben wawancara marang para santri dhateng kanyana-nyana ingkang sampun manjing wonten pertapan Kalikutuk utusan Raden Brojo Dento Brojo Wingalpo aku kang tuwa kene aja kaget Kalaya
mariko tringkut menawi boten sisip menika Raden Brojo kuwi karo wae ora bakal luput saka panggodamu ya iki Brojo Wikalpa. Aja kaget aku teko nang kene apa bener kowe ketuanganing padusunan Kalikutuk kene. Inggih leres kula pun ketuanganing Kalikutuk iki ngapunten badhe kersa menapa Raden Brajadenta dinten menika kepareng mrepeki dhumateng pertapan Kalikutuk. Wah aja kaget tekaku nang kene mung bakal paring pangandika saka Kakang Brajadenta kang isine kabeh kawula ing Kalikutuk kudu gelem manunggal. Gelem apa ora yen pancen arep padha kepenak uripe ayo nyawijana ing Kadipaten Permalang. Piye cangkrik ana kahanan kaya ngene Babang sinengkang wale sandang gudhek kok simbar jujur Gangsir mulat paling sendengan cangkrik kowe ngopo pun wah kesosan katis akeh bungkuk kalau ora omong-omong boten Pak kula tak matur jenengan mau sinten iki sapa wani ngagla ana ngarepan Pak ya iki niki tembunge kula sing kaya mau bener rak ya ngono to Adi Cangkrik aja wani-wani Kak wis ora peduli rondok krasa aku tembunge kudu nyawiji marang Kadipaten Permalang kan mongko ora cocok karo penemu wis kowe mundur pun napa ginane kula pun 3 tahun setengah wonten iki. Sak menika jenengan Raden kalih kados pundi? Apa kowe ora krungu? Kabeh kawula ing Kalikutuk kudu tunduk lan nyawijana. Wah, ya iki dadakane perkara kanggo nyupuk kekuatan kuwi. Iya, senajan kula boten wedi kalih panjenengan. Menika ngaten. Kula dadaki kula sak kanca mboten purun nyawiji wonten Kadipaten. Wah. Banggamu sepira? Banggamu sepira wani? Ampun namung ngomong mawon. Senajan kula tiyang rike metu jaba.
Kontrik ngowani kemendel nyurung wae marah wae ora berdiri kudu papane nang jero pasulayan nek arep ngetes kasutik ya kemendel bono wani kowe wani kalane tak wedeni apa kok gelek